Ojo rame-rame tak ceritani. Aku ki kepengin jadi TKI. Kira-kira oleh apa ora ya karo bojoku? Hera Renio ta lali ngguwa sing menak, cepakno jajanmu, cepakno kopimu. Aku ki arep cerita, rungokno talase, rungokno ya. Lah iki kan mau bojoku ki libur, lah wayahe iku nyuci. Lah iki ki biasa sing nyuci ku bojoku. Engko aku sing jemur, terus mari ngono aku sing nyetrika, bojoku sing ngentasi. Kok ngono kuwi lah. Dikerjakno bareng-bareng bendang mari ndang rampung, engko ndang nonton Netflix bareng kok ngono kuwi. Jadi nggonku iki yo kerjane dikerjakan bersama, dibagi. Engko aku sing masak, bojoku sing nyapu-nyapu. Wis kok ngono kuwi lah, saling menolong-menolong. Apa sing perlu dicandak ya ndang dicandak, ngono sing kirani iso ya ndang ditandangi, ngono lho ben padha rampunge, ben padha mlakune kok ngono kuwi. Iya piye masuk apa ora? Wis ganti topik cerita. Aku kate cerita liyane rek, tapi rungokno ya, aja omong sapa-sapa. Jujur ya, aku ki gak ngerti wong kerja ning luar negeri ku ya apa ya. Lah aku ki nonton iku kok ya enak ngono lho. Aku ki ya pengen rasane jadi TKI rek. Tapi aku yo rasaku mbiyen di daerahku gak begitu apa ya familiar aku ngrungokno TKI ning luar negeri ngono aku gak begitu familiar rek. Bahasane aku rabi, aku pindah ning kene iku lho ning kene iki arek nom-nom iku lho padha budal ning luar negeri kerja golek duit ombo. Lho kok rasane kok yo pengen ngono lho rek. Kira-kira lah umpamane aku budal ning luar negeri ngono oleh apa ora yo karo bojoku.